Oi lur, madang apa ae hari iki edisi posoan. Nah, kali iki bojoku masak mie bihun goreng sederhana lur. Gawe engko buka ya. Lho, iki lho prosese galek kongsrang-kangsreng bumbu-bumbune, terus dikai topping suweran jamur kuping karo jeroan. Payah ngono tak wis ketok menggoda lho. Wis tak ewangi ngerekam karo madang tok iki. Lanjut prepare bolo. Gak usah kakek ya mine, engko rantek, tak tambah topping maneh, cabai rawit. Iki sing mare enak peti bakal lho. Ndok ceplok andalan gak lali ya. Karo lombok ijo gede. Wis gek buka ae, wis adan. Jo, buka lur. Bismillahirrahmanirrahim. Full pete. Jos kandos.